wabarakatuh. Nami kula Enzilova, teng Kecamatan Sumber, badhe macaken sajak Cirebon, judule Takdir. Dening Sunarto Marta Atmaja. Takdir. Dening Sunarto Marta Atmaja. Bener saujare wong kandang, menusa mung bisa usaha, cara apa baik pasti bisa, nanging pangeran sing namtokaken uga jungkir jempalik siram kaya, kedarang-darang ngumpulaken pekaya, endas digawe sikil, sikil digawe endas, angger bae ora kasil, malah usahane kandas. Kaduli-duli ngulati rezeki, angger bae ora oli, jare sing arane rezeki diudak melayu, diadaki mandang, yen durung tekang waktune, harap kapan bisa kasile. Takdir ora kena dipungkir, dilalah kersanang Allah. Padahal beli kerja, beli malah bisa rezeki sing masya Allah. Lir wong ngantuk nemu kong, orang lilir, orang lindur, ujuk-ujuk oli rezeki segunung, sing